itu kan kelihatan betapa lemahnya manusia. Lah nak delok dijayane pangeran nggih wau delok apa-apa yang diciptakan Allah. Nggih kula bolak-balik nyontokno wis paling ekstrem kuwi memang Allah nggawe nyamuk. Nyamuk iku wis cilik cek di organ tubuh. Organ tubuh di urat. Terus urate iku sepiro cilike. Dadi nyamuk tok wis cilik. Ijek duwe organ tubuh. Organ tubuh duwe urat. Lah urate iku cek di kuman. Terus pangeran oleh nggawe kuman niku piye carane? Oh itu kan mau ndak mau wis yakin tenan Allah ala kulli syai'in qadir. Wah itu kan daripada sing ibadah ratusan tahun mau kepinginnya mlebu swarga, wah itu wis ra mutu tenan. Karena dia sebetulnya digerakkan oleh egoisnya. Mulane wong jenis ini nak dadi wali tak lorot tenan. Oh tak protes tenan. Coba untungnya bagi Islam apa coba? Kowe ibadah ratusan tahun mau kepengen mlebu swarga. Itu kan untungnya Islam itu apa coba? Kalau betul kamu masuk surga pun Islam tidak untung kan? Karena orientasi kamu hanya nuruti swarga. Artinya pas ke ibadah sebetulnya di hati kamu Gusti kula teng donya wis melarat, bojo kula elek. Ra kelonane ra enak kan ngono. Mulane kula nang mlebu swarga ben widadari piro? 70. Itu kan utekem kan ngono tok. Bandingno ulama. Piye supaya ngaji ku gampang murah. Diakses secara gampang ben wong nyebut pangeran secara benar mergo diwarai calane eling pangeran kaya sesuatu yang diriwayatkan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akhire ulama maca Ihya, maca Hikam, maca Bukhari. Terus orang cara ingat Allah seperti panduane Rasulullah. Orang salat kayak panduane Rasulullah. Orang puasa kayak apa ulama? Wis ngono ulama ra mikir swarga neraka, ora dipikir. Lah bangkune kok ulama iki kalah wali mbek sing ibadah 100 tahun. Udah kelasnya. Jadi per detik dari ulama itu lebih baik dibanding ibadahnya orang ini berapa 60 tahun. Nah kalau satu hari berapa detik? Ini cuma macam-macam be ulama. Contoh saya kiai ini Anan Mustafa susah. Ini gus susah. Tapi ya sekarang bawa musus. Kalau nganti saya kira di WA, sebelum Mustafa di WA ketun kalau. Pasti kalau sufi gue apa anut Mustafa, jebule saya gede nih dewi awak nyoro ya. Ya kapan nama tak duwe Mustafa. Aduh mata nawang. Iki min asratis saah no. Alamat ya apa? Apa? Naruh kan sebeling, raine beling pantas gue. Jadi sepen gue, pangeran jura kalem rahmatnya mus tenang aja kak bobo sing. Gue tak lapor nos, betul nopo gusti di sumur gue. Suka geboten, kiai geboten, terus pokoknya kiai cilik uloron, tetap kudu jaga penampilan rezeki rapati akeh. Lara-larane kiai cilik, tetap kudu soleh rezeki rapati lancar. Suara, berarti kiai gede benar rezekinya akeh. Tapi neng dunia bukan akhirat sing bejo wali-wali ini. Kalau nu jeeling dawe bapak, termasuk dawe bapak paling saya kenang tuh begini. Kalau jeeling betul. Hak ojo geman ben dadi wali zaman akhir. Wali bahasa Indonesia maksudnya. Bukan wali bahasa Arab. Paling dadi wali terkenal wali paling wong sowan, salam templek ngekeki dhuwit terus wis. Untunge apa Islam? Tapi nek dadi ahli fikih. Wong belajar carane salat, carane zakat, carane haji, syarat rukunnya iku sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan ya sudah sowan nyalami template, buka toko salam template terus sowan itu sudah kita. Dan kayak ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia senang saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan dekne. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu. Dihormati tidak dihormati kepikiran Allah itu diibadahi oleh manusia secara benar. Akhirnya mulang terus. Cuma biasanya ulama seperti ini karena pati keramat. Sing iki cara zahir keramat. Pengaruhnya gede iki sing gede sing pidol iki. Nah itu kalau dia wali betul indah pasti risih. Karena dia mendapat sesuatu yang enggak menguntungkan Islam pasti risih kalau dia wali betul. Tapi kalau dia enggak wali betul ya gak risih dinikmati ya. Tapi kalau wali betul pasti risih. Saya beberapa kali ketemu orang yang diperlakukan seperti itu, tapi dia wali betul, lu nangis tenang. Nangis akhirnya uangnya dikasihkan ahli fikih, yang mulang fikih, dikasihkan kiai, yang bina umat.
dia sendiri sowan di depan ulama fikih nyucup untuk menunjukkan bahwa dia hormat sama orang sing derek ngitmai Islam. Tapi kalau ini enggak jenis wali betul, malah kumo luhur, tamune akeh aku, pengaruh akeh aku, apa-apaan itu. Bagaimana calonan presiden ya kagian. Kan kejugeman wani ulama ya, kualat dunia akhirat. Coba ulama itu kan orang yang menerangkan sesuatu yang Islam itu menjadi menggeliat. Haji itu begini. Tawaf itu 7 kali putaran, jailan al-baita an yasari, posisi Ka'bah harus sampai apa? Kiri. Dan hindari dekat dengan Ka'bah terlalu karena kiswah Ka'bah itu berminyak, nanti potensi kamu kena dam. Hindari terlalu dekat, jangan-jangan kamu nginjek asasul Ka'bah, itu pondasi Ka'bah, sadarwan kalau dalam bahasa Arab. Itu sampai gitu. Habis itu kamu sa'i. Caranya lari 7 kali dimulai dari sofa ke marwah terhitung 1, marwah ke sofa dihitung kedua. Padahal terkenal wali. Mbah iku lho dungane mandi, orang sowan pindah di DPR, ben tokone laris. Ya gitu-gitu tok. Terus wong iki ku mau luhur. Apa ulama gak. Woi, tak lawan tenan. Indonesia niku jek akeh orang ngajar. Itu bahaya betul bagi kelangsungan. Nak wali betul pasti risih, kalau wali betul pasti risih. Karena risih terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu disyariatkan. Nah, keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Mbah Hamid Pasuruan. Bukan karena mbah saya memang misanan sama mbah saya, memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Zuhiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar mabadi, ngajar ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya, aku dagang wali paling wong sowan nggawa gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane ibadah. Iku wali tenan. Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Paham ya? Jadi disalami template wong ora gratisan. Kok kowe salam template kan kurang ajar. Salam template sak juta 2 juta. Nek menurut syafaat Gus Bam dus swarga sak juta jaluk swarga. Mana-ana. Aslinya medhit sak juta kok gue bayar apa? Tapi lumayan seneng kiai tapi ya serawa. Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, mesti pikiran pertama itu cek disalami template cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itu harus ngomong hukumnya pangeran. Mulane kula niku sampai ulama terutama kiai fikih sing ikhlas lebih. Sumpah karena coba Indonesia itu kalau haji itu yang terbaik loh di dunia. Enggak ada orang awam sebaik Indonesia karena memang diwarai carane ibadah kiai diwarai. Meskipun bodoh lah. Wong-wong sing haji ku ana sing nyuwun sewu. Wis pun dituwelpon ana dering apa HP goleki HP terus diangkat soli disaine. Wong Jawa ora ngarah kebayang ngono. HP-ne ana dering bila perlu mau dijupuk dipateni. Wong kono soli jare. Jawa ngerti nak salat omong ku badan. Terus hebatnya wong Jawa, nak sholat itu bener kabeh terkibe. Ora paham kok bener, saking nurute mbek kiai. Ora roh nek mutadak tak khubar, tapi macane bener. Ayo jajal macamu sing ra iso nahwu. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati ya rafa wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Tak wanani yo. Allahumma laka iku tetep kagungane panjenengan alhamdulillah puji. Kan normal alhamdulillah rafa mergo mubtada muakhar. Sifate alhamdu mil'u samawati kang ngebaki pira-pira langit. Ya mil'u rafa karena sifatnya alhamdu, asamawati jar karena mudhof ila. Terus wa mil'ul ardi rafa karena ataf, wa mil'ul ardi jar karena mudhof ila. Iku wong Indonesia bener kabeh. Cah TK ya bener, Mustafa ya bener, Ruhin ya bener, sing duwe anan ya bener, pokoke bener kabeh. Sehingga rahasia umum ketika orang Indonesia sholat orang Arab kagum, ini tidak orang Arab kok fusha. Ini masya Allah fasih, mereka rofak nasabnya bener. Padahal boleh cilik nak salah diduduk guru nih. Nak ngaji nih musola ngersalah Indonesia diduduk apa? Jajal lah gue. Rabbana lakal hamdu mil isam deblok milu kok. Mesti gue ger guru nih dia ya rara naku nih. Guru nih gue ya raiso tapi anut guru nih anut guru nih.
Maka pernah jadi guyonan tuh rahasia umum tuh. Ada seorang wartawan di pas ngeliput di Gaza, di Golan di ketinggian Golan. Itu dijak bahasa Arab orang Palestina tidak bisa. Saya bisanya bahasa Inggris malah. Buareng salat, sing wong Jawa iku ngimami. Allahu Akbar ya. Allahune rafa mung dadi mubtada. Allahu Akbar terus kabira walhamdulillah. Kabira yo bener nasab mung dadi maf'ul mutlaq. Bener kabeh. Rabbighfirli warhamni wajburni. Dicucuk. Masyaallah anta fasih maksud bahasa Arab itu fasih. Jare sing wartawan pancen mulai cilik apalan apa. Tapi itu bagi yang ngerti bahasa Arab, susunan begitu tuh luar biasa. Wong Jawa kan puwe dhewe. Assalamu alayka ayyuhan nabi yo bener. Assalamu rafa mergo mubtada, alayka majrure ala, ka iku mabni. Ayyuhan nabi munada mufrad, ayyuhan nabi rafa. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Fasih. Idhofah mesti jar. Jajal misalnya kowe zaman kecil salah wa rahmatullahi. Goblok wa rahmatullahi kan. Wah kira wapal tenan. Ya ora ora nak butuh villager gurune ya ora ora. Masya Allah bodoh kok baru kayak ngono iku saking. Tapi bagi sing ahli bahasa Arab ini kan luar tertib wong Arab nganti guri. Bener kabeh. Ora iso nek wong Indonesia ora iso. Arab semua wis ora salat terus angkat telepon jare soli jare piye karo Allah Karim sematan wong. Orang Indonesia itu haji terbaik di dunia. Yang paling awam lho, bayangno apa? Salate, tawafe karena tadi manasik nang mentit pirang bulan manasik kaji Indonesia. Ono 6 bulan. Setahun ya. Wong paling gioblok wis pinter lho. Iku kok kemenak ono kok KBIH ono kok kiai kultural yo. Suarane ngantemi setan ya dilatih. Lho nak ngantem ngene cung yo kudu kena almarma. Iku ning kono iku ono tugu kudu kena iku. Watune jumlahe sakmene. Jelas detail. Terus diwujud nontonan jam 3 dipraktek nontonan ngantem pertama nih jam 3 ula itu bener kabeh. Nah, sampean arep kaji dunia nyun sewu sandal diantemno jam diantemno. Kayak Indonesia jelas syarat yang dilempar syarat kesekian kaunul marmi hajaron yang dilemparkan berupa batu. Maka tidak boleh pakai sandal apalagi pakai dolar diulang. Ora setan diantem dolar. Wah senengen nih. Itu jelas nih gone takrib yang dilempar memang berupa batu. Terus dimakruhkan melempar batu yang pernah dipakai. Terus ada keterangannya lagi. Wa ayu hajarin kada wa kada sah. Melempar dengan batu apa saja sah. Cuma yang terbaik adalah batu yang dari Musdalifah. Itu diterangkan detail. Dan itu terus sampai setahun. Ora pinter weh. Wis ngono dongane duwe serep koyo standar militer, duwe alternatif B. Dadi yaiku donga nak rapal wis dikalungno. Ora kakuati piye malaikat. Jadi setan nggodho muga-muga lali jebule nggo cadangan. Wes pokoke pusing ngadepi kaji Indonesia setan. Dadi dilalekno jebule nggo apa? Cadangan. Dikalungno bisa. Dadi serang ora salah. Lho kon bolak-balik haji tawaf jare ketua apa regune iku tawaf wis ping 7 jare ibu-ibu ning gurine niku jare lagi ping 6 bantah-bantahan sing wong akeh ora mikir cek 6 cek 7 wis pokoke akhire rombongan iku mamang kabeh nah cara fikih kan ngambil al-aqal 7 ben 6 kon milih 6 ketua rombongane mau kalah lho Bu sampean ra percaya kula lho bukaan bareng dibukakno apa doa putaran ke-7 dadi doa putaran pertama diwaca engko tawaf kedua doa putaran dadi aku gak ngarah lali Bu iki putarane ono dadi lempirane iku batinku aku sing wong alim ora ndedonga serep 7 iku ning kitab ra ono yakin ra ono terus tak kok Pak iku ono kitabe ora Gus butuhe iku ben ra lali lah sing bantah yo pinter cah wedok iku ibu-ibu ora iso Pak aku ndek karet 7 iki sing pindah lagi 6 wah matene wong dadi karet versus doa wah matene wong liyane ditakoki duka Mbak pokoke kula melok Akhirnya kalau takoki, aku asline ya ora mutawif ya ora pembina.
Tapi nak wong alim kan ketara ning ndi wong alim tetep ketara tetep. Akhir mulai takut, "Mun Bapak mau terserah jenengan." Ya anut aku ya anut fikih kon milih alaqol apa? 6 apa 7 ya milih 6, tapi ojo arane aku milih ibu-ibu. Ya akhirnya oke, baleni pisan kas. Atine setan iku gak kuat. Jadi gak mungkin Indonesia mamang kok 7 mbek 5, tapi 7 mbek 4. Pengkaretannya pasti ndak. Akhirnya sing mutawife tak mau ngene iki, Fat. Pak, paling oleh buka rong lempir langsung pisan. Yo kita. Lempire kan bukaane sitok-sitok kan iso wae apa? Langsung loro. Semenjak iku dekne, nak ngono iku Gus, bahaya lempiran. Bahaya nak misale kowe kesusu buka terus untuk telu piye? Misale kelet apa? Kelet kan. Tapi betapa hebatnya kaji Indonesia itu. Ono karet, ono lempiran. Pembalang jumroh yang ngono, watu wis diitung ke hotel, nak jumlahe 7. Dadi lalilah wis tetep 7 wong pancen. Dipersiapno tenan. Watu 7 seri pertama digowo. Seri kedua digowo. Wong liya iku ora, balang cek ngitungi watu kadung wis ribet tuh kaji liyane Indonesia. Indonesia hebat. Lah hebatnya mau wis bayar larang kok rasa iku ora trimo. Wong Indonesia iku tak darani salate rasa tenang ae kan gak bayar. Tapi nak darani kajine rasa. Wah. Ngamuk mesti. Larang kok gak sah lho dadi. Mulane medhit yo ana barokah ya mergo eman nak ras sayuan bayar. Ayo wong Indonesia barani salate rasa tenang ae. Ana manasik salat. Mergo rasa gak bayar rasa wis. Malah Indonesia ku lucu, kajine bener nak salat do salah. Perkarane ora tau do ngajari salat, wong rasa ra apa-apa ora bayar ae. Tapi nak haji bayar. Mulane opo salat itu perlu bayar, ben rondo ana perhatian. Ya, dadi ngarepe Ka'bah utawa debat pisan niku. Gak iso, Pak. Karetku iku ditutupno tangane. Ning kene 7, ning kene kosong. Lah sing pindah lagi 6. Kan kurang. Stok. Dadi dekne keyakinane 6. Sing mutawi ditutupno doa putaran ke-7. Lho Gus, dongaku stok kene jare. Khilaf kan. Akhirnya jamaah kan yo mikir, wah. Akhirnya ya, dan mutawif itu kan karena seringnya mungkin kan dia kan tiap tahun haji profesi kan potensi sembrono kan lebih tinggi. Wong gaji podo kan ngono kan. Jadi cara aku meyakinkan ibu-ibu imam. Yo dijiwai. Tapi nak mutawif kan keseringan. Wong tahu nak mutawif tak takoki, tapi rahasia tapi tak omongno. Tak omong ngene. Pak, kowe udah kaji tenan jawab lucu. Gak Gus gak kaji sebagai ritual. Tak takoki kena apa ora kaji. Ku wesel lho Gus nak niat kaji karena kalau dia niat kaji itu kan kena aturan hukum haji. Nak sempakan gak sah, kena sabun ra oleh, kena minyak. Mutawif yang sudah bertahun-tahun jadi mutawif ternyata gak niat kaji. Jadi penampilannya kaji tapi dia ada niat kaji. Tapi ya kadang kalau adus kuwesel sabun dan tapi kira rahasia tapi tak omong. Tapi tidak semuanya. Tapi banyak tak tanya jawabnya gitu. Oh capek. Karena kalau dia ikut niat haji itu kan kena aturan haji. Aturan haji berat lah. Kuwesel adus sabunan gak oleh. Banyak lah yang terus. Artinya ngene, potensi dekne ceroboh itu tinggi sekali wong. Kelakuane ngono maksudnya iki angel teman terang-terangno. Jadi karet versus halaman. Iku ya mau orang Indonesia tok seperti itu, saking hati-hatinya. Akhirnya ya mau, aku nak buat takoki ya milih fikih, cara fikih nak mamang 7 mbek 6 ya. Karena yang lain enggak debat, yang lain enggak duwe ingatan. Ngono sing nganggo Kabah nangis ya Allah, nus aku ora roh ping 6 7 iku. Moe menang kalah nangis ro Kabah nangis malah repot menang ngajak wong iki wis. Menangis utange mbok didosane ya ora roh. Tapi betapa orang Indonesia semuanya tertata. Saya ulang lagi semuanya tertata. Lalu saya itu sampai bosen orang takok haji karena saking tapi ya senang loh tetap senang karena itu ilmu. Karena terus gitu. Hampir gak ada kesalahan dilakukan haji apa Indonesia karena detail. Lo coba ya, ketika wukuf di Arafah itu orang Indonesia kan tanggal 8 sudah bergerak ke Arafah.
itu mesti cabut dari Arafah itu setelah maghrib. Karena memang kesunatan al-jam'u bainal laili wan roh rasane rino ning Arafah, roh rasane bengi ning Arafah. Itu kalau masuk Musdalifah itu rata-rata ya bener-bener mu'dhamul lail, ngelangkai jam 12 malam. Jadi semua aturan di fikih termasuk kesunatan itu dilakukan semua oleh orang apa? Indonesia. Wah luar biasa. Karena tadi manasik kok kemenak ono, kok KBIH ono, kok kiai tanggane ono. Kadang di ponaan mondok marai, di keluarga iso ngaji marai. Itu sangune iku masyaallah tenan. Sampai wasiat sing ra penting-penting kok makani manuk doro yo dilakukan. Wangking wis masyaallah tenan. Sedekah ambek tukang sapu ambek dilakoni kuwabe. Lho ora ono kaji lomo kok Indonesia, mergo wis diwarai. Sedekah ambek tukang sapu iso wae ku Nabi Khidir. Wah kan. Pokoke macam-macam. Akhirnya grono wong aneh-aneh, jangan-jangan ini Nabi Khidir. Waduh, Nabi Khidir dikai real lho. Iya gue Indonesia tok. Lecos wae napa? Jadi Masya Allah tenan Indonesia. Nah itu lagi-lagi barokahnya kiai. Kiai itu ingin sekali bagaimana haji itu sah. Terus mereka mikir carane ngulang umat. Lah mikir ngene iki sing luwih apik timbang ibadah swidak tahun kowe mau itikaf nang masjid nang ibadah nang swarga ndres nang swarga. Sementara kelangsungan agama gak kamu pikir. Sono sing wakaf tanah, nek wakaf tanah nyilai tanah. Ning kono digawe Ka'bah tenan, Ka'bah-Ka'bahan digawe tenan. Sak multazame sak opo diwarai detail. Wis kok latihan militer tenan detail ono Ka'bah fisik dilatih. Hijri Ismail diterangno, Bu ampun brosot mriki nggih. Karena nak brosot mriki niki jenenge mboten tawaf ning Ka'bah tapi mblusuk jero Ka'bah. Mergo Hijri Ismail niku minal bait. Jenengan kedah liwat luar Hijri Ismail. Itu nggak ada yang salah. Lagi-lagi orang Indonesia nggak ada yang salah. Detail sedetail-detailnya. Wes mutawifi nerangno, kemenak nerangno, kiai tanggane nerangno. Wes ngono diomongi. Eman Bu ya wes bayar larang gak sah. Lha sing paling mandi terakhir. Sing paling mandi terakhir iku. Wes bayar larang. Tapi nek nerangno salat tenanan gak mandi, perkarane gak bayar. Gak sah tenang ae wong salat ae. Ora bayar sembrono. Ya eling-eling. Dadi maknane mikir enggak ada orang sebaik ulama. Mulane dawuh Imam Syafi'i, kalau ulama tidak wali, maka di dunia ini enggak ada wali. Mulane pepatah wong dhisik nak ulama mesti wali, nak wali ra mesti. Karena wali itu wali Indonesia terutama ya, bahasa Indonesia. Apa ya kegiatannya ngono-ngono tok. Kecuali wali dalam bahasa kitab-kitab, memang misalnya Syabdul Qadir Jilani, Imam Ghazali itu kan wali dalam bahasa kitab kan otomatis orang alim. Kalau dalam bahasa nah wali di Indonesia kan gak, kadang rambutnya gondrong, terus atau wadus, terus ono maklar umatnya darani sholatnya Mekah, itu bisa jadi wali. Wah Ruhin ini udah kok pinggir segoro, terus keluna jupuk tegesan, terus semuanya itu ngajinya ben Nabi Khidir. Tapi sing ngomong wakil aja siji loro, Mustafa WA. Setelah ketemu wali baru, rambutnya keriting, sering diparang tritis. Nah nanti WA reaksinya macam-macam. Iku dulu wong ngutuk apa jan wali. Wali kok ameneng parang. Tapi nak jare sing percaya, ora Nabi Khidir kan senane pikir skoro. Semacam-macam lah. Enggak mesti pro dan kontra. Ya iku anu takdir kan. Tapi kalau ulama kan jelas. Dia di parang tritis, misalnya Mustafa milihnya parang tritis, roh wong buka aurat dikandani, Bu, niki hisabe berat, diklambeni lah, diklambeni, diwarahi cara ibadah, syukur-syukur gelem diwayo, urutannya jelas, kefikihannya itu jelas. Jadi, ya sok apa? Pokoknya intinya ulama itu apa? Ayo milih jadi ulama apa jadi wali? Ayo milih jadi ulama wali. Masalahnya pilih ora tetap rakasil, bismillah tetap rakasil. Ora iso kabeh. Mulane kula nu ana wong aku jek eling betul dawuh Bapak. Wong terkenal dadi wali, mbek terkenal dadi ulama. Yo Islam yo untung terkenal dadi ulama. Coba saya misalnya terkenal wong alim. Saya berkali-kali orang mau khataman Ihya datang ke saya, Gus kula badhe khataman Ihya. Syukuran kepengen sanad saking jenengan. Kula tak maos Ihya teng ngarepe jenengan. Baca.
Saya kemarin diundang di Pondok Pelosok juga baca Ihya. Terus beberapa putra kiai Gus kepen kula untuk sanad Ihya jenengan sing liwat Mbah Mun tak bacakan. Berapa kali pertemuan. Terkenal ulama kan orang mau tanya kitab apa. Terus setelah baca Ihya yang untung siapa? Islam. Karena di situ ada keterangan carane bela Islam kayak apa, kewajiban jihad itu proporsinya kayak apa. Nah terkenal wali ora wong gawe toko eling kowe. Dungane mandi mbah iki. Kalau minta template 10 juta, dungane mbah nggih. Yo masyaallah mubarak. Baros ngono. Wali Indonesia maksudnya wali bahasa Indonesia. Kecuali wali bahasa Arab di kitab-kitab. Memang maksudnya wali ya. Kok Syekh Abdul Qadir Jilani wali mang ulama betul. Beliau tiap hari baca 13 kitab. Syekh Abdul Qadir Jilani itu zaman terkenal wali sedina ngorek kitab 13. Iku termasuk nahwu. Memang Samsul Abdul Qadir sampean manakipan koyo kowe bari keman pitik mulai. Wah iku. Entuk dhek 20.000 terus mulai. Ora ngono iku. Abdul Qadir ora men manakipan wae. Abdul Qadir iku sedina mulang 13 kitab termasuk nahwu. Dadi gak ngarah dekne salah tasrif kafaro yakfuru ora ngarah. Ora ngarah lah. Wong sedina iku sinau nahwu. Dadi tasrifan. Istafala yastafilu istifala. Dise eling mesti. Ayo fa'ala yafailu tafila na afala yafilu alan sawo celing betina ngono dadi nek murid-muridé yo ana betina ruame farroha yufarihu tafrihan ngono betina sing repot tak mulai wudu paling mulai pikir masa yo masuk nah iku saiki ini mesti London mergo wae tasrifan wis kena muktal apa mudoaf ngos mesti mikir wong pinter lah mesti mikir lam yartada apa lam yartadi mesti mikir ayo kena maca lam yartada apa lam yartadi ya kemungkinannya loro nak sangka madi irtada yartadi berarti kan nakis yai berarti lam yartadi mergo khatfu harfil illat mergo partene mangkus dene sangka irtada yartadu berarti macane lam yartada perkarane mudo lah aku bedina sorokan mesti banget alime ora. Jadi misalnya kok semua coba bab rida walam yartadi orang nganggo irtida mereka mesti nakis mereka irtada yartadi irtidaan tapi nak irtada yartadu kono lam ya lam yartada mereka mudo sorokan gunane ngono lha nak doane ya tak tampa sorokan nak kepenisen ayo mesti kepenale mau penisen ya biasa cobaan rakonangan gara-gara sorokan. Ayo nak kepen sorogan bae ya tak tampa tapi mau kepen alim mau penisen jawab. Ora usah yo. Kepen alim mau penisen. Wisan Mus biasa khotbah pah-pah jebule ngaji sorokan. Ayo sing bener. Mulane ben cilik-cilik wae sorokan bae aku. Bocah ahli aja salah yo pantes. Ya tahu kalau parani kiai wis sepuh Gus ben sorokan ben ampun, Mbah. Kula sungkan. Mboten nomor Gus. Nak salah gitu salah nomor ketua, Mbak. Matane wong tenan. Saiki kula nate beberapa kali di santri tuwa. Dal syaratnya iku kudu muridé sing maca, ora oleh kula sing maca. Ngaji ngeten iki ngaji level B aja nek ngaji sing top iku muridé sing maca. Lah anak wani ayo. Ayo, sido ngaji apa sido isin? Ayo milih. Tapi kelas A tenan. Dhisik Imam Syafi'i ngaji Imam Malik rumang samu Imam Malik sing maca boten Imam Syafi'i sing maca. Terus sing ra iso dikono nguri mbek Imam Malik. Imam Syafi'i ngaji kok pol nguri. Terus usul ya Imam Malik idzan lana an nuqri'a kitab bakal Muwatta. Kasih izin saya supaya saya baca Muwatta. Terus dari Imam Malik iqra ala hadza kon maca ning gone guru senior. Imam Syafi'i rada ngotot. Rada kotok Imam Syafi'i ora rontok nyen kotok tenan. Mboten kula niat ngaji jenengan kon setor be ustad. Imam Malik mulai rada mangkel, bocah iki piye kerep. Dia pertama teko. Terus takoki, "Min ayyi an anta? Kamu orang mana?" "Min fata Quraisyin, aku marga Quraisy." Dan itu rahasia umum kalau ulama itu sangat menghormati apa? Marga Quraisy. Apalagi marganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ngaji diwaca apal macane bener. Ora dihafal lho, pancen roh terkibe, pancen nang koyo kan dihafal. Semenjak niku terus innalaka lasa'nan wa innalaka lanuron fala tudfihu bil maksiyah. Kowe wis ben
akan menjadi orang besar. Maka jangan matikan nur kamu dengan maksiat. Jadi tradisinya gitu. Ini saya tahadus bin nikmah. Ini saya bukan sombong, ini tahadus bin nikmah. Kenapa saya diterima Habib Umar ketika baca kitabnya? Saya belajar kitab itu lama sekali. Saya bacakan di anak-anak sarang. Saya itu pertama dapat dari muridnya Habib Umar. Beliau ingin belajar itu sama saya dikasih. Setelah dikasih saya takriri, saya pelajari sama anak-anak sarang. Termasuk sama ponanya Lukman, cucunya Basibir. Banyak sekali anak sarang belajar kitab itu dari saya. Kalau ada yang ke Yaman tak titipin supaya membelikan kitab itu. Setelah saya takriri, terus beberapa kali sebetulnya saya ketemu Habib Umar di Jakarta, tapi saya tidak sowan. Di Langitan ya pernah saya tidak sowan karena saya menghormati kiai-kiai sepuh. Tapi pas di Semarang, adalah saya itu diminta sama panitia supaya ketemu. Kebetulan ketua Badan Wakaf Unisula itu banyak yang kenal saya. Hanya kitab itu tak bawa. Jadi Habib Umar utama itu baca takriran saya. Saya itu punya takrirannya banyak. Maksudnya tulisan tangan saya itu dibaca beliau banyak. Makanya beliau tahu kalau kitab itu saya pelajari. Terus bentuk penghormatan beliau kerso nulis di kitab saya. Orang kok gaya-gayaan baca kitab. Nah, orang tunggal itu kuning toko terus itu pasti gak mau. Saya dulu minta ijazah Mbah Mun Al-Ulama Al-Mujaddidun, saya pelajari, saya khatam. Saya ajarkan di santri saya ya khatam. Beberapa kali saya punya takrirannya. Baru saya minta ngaji sama Mbah Mun, terus disuruh baca, terus ya sudah, terus dikasih ijazah. Nah, itu ijazah level A. Nah, kena gelem ya monggo, betul masalah. Nara gelem ya sing ngene iki. Teko ngaji bar mulai nyate klathak, alhamdulillah bar ngaji. Sono pokoke lapor bojo, wah bar ngaji lho, pokoke ngaji ning Gus enak. Lah yen nerangno apa? Gak perlu. Gak perlu iki lho rekamane. Murid ada ngene iki piye? Agar kon nerangno wong liya seribet tak kei file. Takok barang. Ayo kelakuanem ngono to, aja. Enggak kelakuanem ngono to. Milih nerangno wong milih ngekei file. Repot. Jadi saya itu kok kitabnya Habib Salim Asyadiri juga gitu. Saya punya tak sinaoni tak takriri. Tapi beliau karena sudah intaqala ila rafiqil ala, saya tidak sempat ketemu. Andai kan ketemu saya berani ya setelah saya nakriri, karena itu ya begitu. Imam Syafi'i ngaji sama Imam Malik itu setelah khatam muwatta beliau hafal baru ke Madinah nyari Imam Malik. Orang hafal itu gak sangu deh nih. Sangu hafal, maksudnya sangu hafal paham lagi ngaji Imam. Dan ini senengnya aku kowe wapal Jalalain terus alim terus ngaji ning kene, masyaallah kaya apa nek mati. Tapi mesti tak jamin wong loro sing ngaji yakin misale ngono. Nganti ngaji jebule akeh ngene mesti gak partai iku. Dong toh tersinggung to. Kita ya do santai. Gak ada harga diri. Mulane kula gojlok gak haram karena wis digojlok ora ada harga diri ya santai. Saking apike atine menoh dadi gak gampang gelo, Kolbin Salim apa? Jadi dhisik jenenge ngaji ku ya ngono iku kabeh. Dadi Imam Ghazali ya gitu, sinau kitab Imam Haromen, alim apal baru ketemu. Dadi ketemu ya cepet. Ya cepet banget. Dan akhirnya gurune langsung ngekek ilmu sing kelas A karena wis ketok murid iki paham. Makanya Habib Umar bilang ke saya diberi izin kita amuli hadal kitab wa tadabburi ma'anihi, karena memang beliau tahu kalau saya punya takriran, beliau sempat baca beberapa halaman. Dan itu memang adatul ulama, jadi disinauni dulu baru ngaji. Dulu saya ngaji Wahab sama Mbah Mun, saya sinauni dulu, ngaji Ihya saya sinauni dulu. Jadi saya tinggal ngecek. Tadi misalnya saya rekib rofa kok Mbah Mun rofa, saya nasab Mbah Mun nasab, berarti saya benar 100%. Tapi nak aku misalnya bengi buat terkep rofa kok bangun mau jer, berarti tekem cek kualik. Rofa kok menculat jer kan terlalu. Misalnya man iku wong bengi mbok min. Itu kan terlalu. Man iku maknane wong, min iku dari kan. Kaceke ya kakean le dul apa? Paham apa? Sing repot nak kehilangan titik. Hayatun ulo. Padahal tulisannya khabatun biji. Mulane dadi guyonan, salah titik jadi mati. Ana murid tuh gobloke ra karuan, dikandani gurune, habbatun sauda dawaun min kulli da. Dadi biji hitam iku dawaun min kulli da. Jinten apa? Dam. Kita pendek ne hayatun sauda. Oh, dawaun
Wah, akhirnya golek ulo ireng. Lah sing jenis ireng ku kobra. Oh, wong ijazah dekne kitabe apa? Hayatun sauda dawaun min kulida. Dadi maknane ya utawi ulo sing ireng iku dawaun. Bareng golek ireng tenan, dekne PDW nyekel ngobat to. Dekne kan ora kepikiran nek iki beracun wong dekne kitabe obat. Nak hayatun niku obat cekel dicokot ya wis taqabbal wa minna minkum ya Allah. Mulane dadi guyonan ngaji sing tahqiq salah titik nyawa melayang iku. Lah salah titik nyawa melayang. Mergo kitabe habbatun sauda dawaun min kulida. Utawi apa? Habba iku biji sing ireng. Kitabe dekne hayatun ora dijekno. Ora dijekno terus golek hayatun. Niku korban kamus sih. Mana bener ki ngaji mbek guru ini bener. Jadi nak kitab salah tak bener no. Tetap mampu loh. No kitab tulisan salah mampu. Ya gelem ora ayo nak ngaji sorokan. Kepentok ilmu, pentok isin. Kemungkinane yo. Golek isin yo haram. Serau semari perkara tok wis. Malah ras. Gak usah ya ngaji ngene-ngene wae wis gajarane kelas B gak masalah. Kelas B agar terus wis poinnya naik. Ya sing seneng ulama ya karena ulama iku sing khaliyae amaliyae cara zahir iku sing untungno napa Islam. Sementara wong sufi-sufi ya sufi-sufine dhewe ibadah mlebu swarga ibadah. Mulane ngene dibuli mikire ulama luwih apik timbang mikire wong ahli ibadah kacek pinten? Ibadahnya bener swidak tahun. Ya mesti wae lah. Misalnya kowe swarga wae. Misalnya Mustafa wiridan terus paling mlebu swarga. Mos mlebu swarga glundeng. Kenapa kok mlebu swarga? Mergo amen wiridane nang masjid. Tapi nak ulama mulang ben wong paham carane salat, carane zakat, cara nyembelih hewan yang benar. Iku kabeh jasane ulama. Ngancani wong wangkot gelem, wong sombong gelem, wong fakir gelem, wong sugih gelem, wong melete gelem, wong kriting gelem. Wong gendut gelem, sementing kabeh iku belajar li ihya'i ulumuddin murid-murid agamane pangeran. Nang ibadah gak. Ibadah dhewe baris. Wis gitu-gitu tok. Tentu seperti ini ya baik tapi enggak akan menandingi kebaikan ulama. Mulane sampai patah ya, tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sittina sana. Padahal saat manane ora sak jam, mok sak mongso. Jadi 5 menit bisa saja 10 menit. Kiai saiki wae muni sa'atin iku sak jam iku keliru, wong dhisik ngono jam kok. Mosok Nabi ngendikan wasa'ah arbaun wa isruna daqiqah 20 apa 1 jam itu sama dengan situna daqiqah berapa? 60. Ya ora ono Nabi dadi sa'ah itu udah sak mongso no. Padahal jadi ulama mikir 5 menit, 2 menit itu wis sak sa'ah. Iku luwih apik timbang ahli ibadah pinten? Nah, bayangkan kalau ulama mikir sedino. Orang mikir carane golek nafkah kok ora ulama iku amen mikir kerja gojek apa adol pitik. Iku ora ulama iku pedagang. Apa meneh mikir ngene, aku nak penampilan ngene ben menarik publik terus engko fee-ne akeh. Tambah ulama iku maklar iku aneh-aneh iku. Malah mikir penampilan bentuk akeh iku malah ulama iku apa? Maklar. Tapi ya lumayan maksudnya lumayan iku rame-rame Islam tapi wis ora ulama. Malah ono penampilan bareng dipikir. Mun kula terusno ya. Ya nek wis sorokan gak apa-apa, tak buka. Aja ya ben gus-gus sing nom-nom ya. Sing tuwa wis kliwat iki to. Nah takoki kok ora alim piye? Gak sungkan Gus Waas ini iso cuma adab. Ya tak wari carane nutupi. Kenapa kira mulang tafsir? Sungkan adab ya Gus Waas. Dadi kesane ora krana bodoh tapi apa? Adab. Ya ngono ae takoki wong. Wa qala Khalil Ar-Rasyidi wala yasulu lan ora hasil apa tafakkur mikir ila bimuda wa mati dzikri lisani kecuali krana nglanggengno kelawan nglanggengno ilinge lisan ma'huduril qalbi semertane tumekane ati. Dadi zikir iku ora kasil kecuali napa ya lisan ngomong ati hadir. Hatta tamakana singgo tumencep apa dzikir fi qalbi ing dalam atine wong. Wa husulu hadzal qadri hasil ikilah kadar mutawak kifun iku kandhek ala makrifati ngatasé makrifat ning Allah Subhanahu wa taala. Itma talam ya'rif. Krana nalikane ora ngerti sapa wong bu ing Allah kaifa halika ya apa ya tamakkanu dadi kuat apa zikruhu ilinge wong biqalbi ana ing atine wong walisanihi lan lisane wong.
Wal ma'rifatu te ma'rifatu kama qala Ibrahim Ar-Ruqi kok dawuh Imam Ibrahim Ar-Ruqi wa isbatul haqqi uta kang aran ma'rifat iku isbatul haqqi iku netepno Allah taala alama ing atase perkara wa kang uta Allah taala iku alaihi ing atase ma. Terus Allah menawi kharijan zat sing keluar angkuli mauhumin saking barang-barang sing disalah cipta. Jadi ini paling angel sing diarani ma'rifatullah apa? Menetapkan Allah dengan sifat yang memang Allah bersifatan dengan sifat itu dan Allah kita keluarkan dari tuduhan-tuduhan atau wahem-wahem atau pikiran-pikiran salah yang dikembangkan oleh kelompok-kelompok yang salah. Mesti rungokno tenan ben dadi wali. Dadi wali dadi ulama. Dadi wali sing kok ulama, aja dadi wali sing jalur bahasa Indonesia repot wali bahasa Indonesia. Ya mau, ibu ratus wis amben ning gunung ndihen. Kowe milih dadi gunung kidul apa milih sing segoro? Gampang di cara populer rohan dadi wali. Kon kluyar-kluyur ning segoro apa ning gone gunung? Gampang di nek ning daerah kene gampang di. Gunung. Gak gampang di. Mau menyolongi pelem malah dadi wali. Malah menyolongi pelem malah wali kok nyolong pelem. Oh makome wis dhuwur kabeh milkun lillah. Iku gak makom dhuwur, makom sesat. Ya tak warai ma'rifatullah ngeten. Di Quran kan sering ada kata subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwang kabira. Rungokno tenan ya. Allah itu kan zat yang tidak tersentuh dan tidak terlihat. Ya setidaknya di dunia ini Allah kan zat yang tidak tersentuh, tidak terlihat. Resikonya adalah orang menerangkan Allah itu dengan khayalnya. Dengan apa? Sehingga Allah disifati macam-macam. Ada yang mengatakan Allah itu 3, Trinitas. Ada yang mengatakan Allah punya anak. Ada yang mengatakan Allah itu logos. Logos itu pemikiran. Sehingga Allah itu tidak zat. Berhubung Allah logos bersemayam ning Isa, ning Yesus. Makanya ada lahut, ada nasut, ada Kristen Trinitas, ada Kristen Wahdatil Wujud, macam-macam. Nah ulama itu disuruh menetapkan Allah sesuai sifat yang Allah di situ. Maksudnya sesuai sifat yang benar-benar sifatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu tidak gampang. Sehingga orang soleh itu tidak cukup. Makanya orang soleh kalau tidak ada ilmu, kemungkinan jadi wali itu kecil. Karena pasti dia punya satu kesalahan besar dalam nyifati Allah. Orang kok mungkin pasti punya kesalahan besar dalam nyifati Allah. Di hadis Muslim, Sahih Muslim termasuk hadis Sahih, itu ada riwayat unik ya Fuad. Unik betul. Ada orang itu sujud ki misbah, ya sujud betul kepada Allah. Dia sujud diinjek sama pemuda tanggane, sing pemuda ini canakal. Sujud orang mari untuk duit, pokoknya diinjek. Si soleh ini terus marah. Saya ulang lagi, si soleh ini marah. Terus dia bilang gini, fa wallah la yaghfirullahu laka. Demi Allah, Allah tidak akan mengampuni kamu. Katanya pakai Allah loh ya, bukan saya tidak ngampuni kamu. Kalau itu malah bagus. Utawa muni janjuk gue malah apik. Kakek aneh gue malah apik karena di atas namakan dirinya. Tapi dia sumpahnya wallahi la yaghfirullahu lak. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Ada kata Allahnya. Saat itu juga Nabi di zaman itu, saya ulang lagi, Nabi di zaman itu memberi wahyu ke Nabi itu, Allah memberi wahyu ke Nabi itu, kul lihadal fata al abid mangdalladhi yata'alla alayya alla aghfiru dunuba mangdalladhi yata'alla alayya. Kata Allah, Allah tersinggung. Katakan ke pemuda yang ahli abid itu, bagaimana mungkin dia mencatut nama saya hanya dengan status saya tidak bisa maafkan seseorang. Tidak bisa. Yang nginjek dia saya maafkan dan dia ibadahnya tak lebur, tak kosongkan, tak hapus. Makanya kelompok yang ekstrim tuh mikir, oh nyifati Allah kok karepe dhewe. Misale Ruhin mangkelno aku, padahal ngajine mbek aku terus aku mangkel, "Khen Allah ora bakal nyepuro kowe." Lho bagaimana saya bisa mencatut sifatnya Allah hanya tidak memaafkan? Memangnya saya Allah? Kan terserah Allah, ya yu'adzibu may yasha wa yaghfiru. Enggak bisa kamu nyifati Allah hanya sepihak sesuai kemarahan kamu. Lah ya cah nom saking ngamuke demi Allah, Allah enggak maafkan kamu loh. Allah kok mau disifati ramah memaafkan, padahal Allah bisa saja. Atau mendingan juan cok wong kok fase kayak ngono, ngidak-ngidak aku. Atau tarung menisan, mereman lah kawan. Tapi ini kan kita nyifati Allah kok ngono iku piye kan? Dong tuh teman. Enggak boleh, kita tetap nyifati Allah kama wasofahu bi nafsi fil Quran. Allah nyifati dzat bi yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Ya sudah, Allah selamanya akan kadang yaghfir, akan kadang yu'adzib. Dong ya.
Enggak bisa kamu benci seseorang terus Allah mesti nyiksa dia, enggak bisa. Paham ya? Lah itu artinya apa? Sing diarani ma'rifatullah, kamu nyifati Allah sebagaimana sifat yang Lah supaya aman gimana ya? Nasifullah bima wasofa bihi nafsah fi kitabihil karim. Kita nyifati Allah sebagaimana Allah mensifati dirinya di Quran. Nah, kalau tadi kan anak muda yang sujud tadi kan dia nyifati Allah dengan marahnya. Terus Allah disifati la yaghfiru abadan, enggak akan memaafkan selamanya. Ada enggak sifatnya Allah seperti itu? Enggak ada. Artinya yang ada adalah yaghfir liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Lah iku wong saleh-saleh kudu eling. Wong saleh kelakuane ngene iku, mun Islam sing sok ekstrem. Sok bener dhewe itu senane ngono, anggere musuhe la yaghfir. Itu apa-apaan. Lan koyo kula Mas sampean ngajine wis ngene iki ra iso ilmu ora manfaat. Ora iso, iso wae Allah maringi manfaat. Gara-gara rapati alim manggon Papua jadi kiai. Kenapa ngene Papua? Ning Jawa sedintai Gus Pak, pindah. Ora apa-apa, ora masalah. Allah ya seneng ae. Pinter ya bisa nyari tempat. Gak iso dadi mufti ning MUI Indonesia ning Korea. Barangan wedhus nek ora masalah. Kalau nanti ketemu mufti nih teng Boyolali, kalau rian mufti loh, saat dia nggak wedhus. Tapi teng Korea aku saat mata nopo guyon nih. Gak apa-apa, ke zaman mufti ikhlas swarga, angon wedhus ikhlas yo swarga. Sing mari swarga ora mufti ini ikhlas ya. Wah yo cocok, ra cocok piye fatwane nguntungno kowe. Fatwane nguntungno kowe gara muni ra cocok piye. Lho bedane apa ya? Kowe mufti ya golek ridane Allah, angon wedhus golek ya wis. Kowe lagi rukun mbek bojo kelon ya golek ridane Allah, dineng mire ya golek ridane Allah. Mergo ngindari konflik ya ibadah. Darul mafasid muqaddamun ala jalbil. Timbang ning omah bentrok pergi. Ibu ngaji to apa lah pokoke metu. Jadi Allah tuh gak suka kalau disifati sesuai seleranya yang nyifati itu gak suka. Coba orang Yahudi, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Kita ini kekasihnya Allah, gak mungkin disiksa. Allah ya duka wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Ketika orang mukmin mengklaim ahli swarga tapi kurang ibadah, Allah ya duka. Artinya tidak hanya orang Yahudi Nasrani, ketika kamu membayangkan masuk swarga tanpa amal soleh, Allah ya duka tilka amaniyuhum. Ya duka. Coba Nabi kalau duka mbek wong mukmin, al-qayyis man dana nafsahu wa alima lima wa amila lima ba'dal maut. Tapi wong sing goblok adalah dosane akeh wa tamanna ala Allah al-amani, tapi khayale ning Allah. Kayak kowe ini lho apik ora tau ngayal dadi wali ora tau ngayal bu swarga pokoke urip. Bar ngaji mau seneng apa klathak sebariku kancanan tukar-tukaran nomor damai. Gak penting swarga neraka, gak penting relasi. Amit-amit tenan di murid kowe amit-amit tenan ngaji sabar kowe di murid kowe ngaji sabar. Aku ora tau ora diskusi cocokan makna, mau Gus maknane apa ora tau. Akhir diskusi ku mesti yo tuker-tukeran apa? HB kenalan. Urung tahu aku keterucut roh. Mau Gus maknane apa? Perkara apa gara harus takok. Lagi makro ana dhewe. Allah karim ya Allah ya Allah. Amit-amit tenan wis. Tapi ngono-ngono umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kabeh dititipi ngrumat umat Kanjeng Nabi wis kula serido sak rida-ridane. Kula de guru Mbah Mun yo sabar, de bapak kula nggih sabar, ibu kula ngrumat santri nggih sabar, mbah kula riyen ngrumat santri nggih sabar. Mbah Men nasihati kula sudah dadi kiai rumuse sitok ngempet. Wes nuruti wong-wong wis mari lara ati, pokoke ngempet. Engko nek kulino ra wis borok mati rasane. Suwe-suwe ra tangan-tangan bener. Pertama yo kecewa kan kok model ngene iki. Nek suwe-suwe kulino, suwe-suwe ya alhamdulillah. Ya jadi tadi ya di hadis Muslim itu ada orang sujud diinjak orang lain, terus dia bilang Allah tidak akan maafkan kamu. Ternyata Allah tersinggung karena hanya disifati sepi. Allah tetap bisa yaghfir, bisa yu'adzib. Ya sudah seperti itu. Kira oleh nyifati Allah sepihak nurut emosimu tidak bisa. Tetap Allah dengan otoritasnya yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu yasha. Ya sudah Allah tetap sebagai Allah kok mbok atur kowe. Lagi sing kadang-kadang wong saleh ku ora roh, mergo ora ngaji. Mulane kok kula maksudno sampean yo ora wani. Iso wae barokah bodho iku malah tok ndi-ndi. Akhire ngiyai ning Korea, ning Papua, ning tahu diri terus kompetisi di Jawa ketat lengser. Enggak apa-apa. Enggak masalah.
Yo jelas ora masalah yo. Yes, pokoknya. Jadi sing diarani ma'rifatullah ya isbatul haqqi ala ma huwa alaihi kharijan an kulli mauhum. Lah ulama ahli sunnah itu pinter daripada mikir kangelan di antara sifat yang dikenalkan ke kita apa mukhalafatul lil hawadisi. Pokoknya Allah ora kaya makhluk. Daripada nyifati potensi apa salah, ya sudah nak nyifati Allah ku piye? Duwe sifat kamalat, sifat sing sempurna lan Allah bersifatan kabeh mukhalafatul lil hawadis. Iku pintere ahli sunnah wal jamaah ben aman, napa? Ben aman. Ben kira bayangno Allah tuh kayak apa? Mergo mukhalafatul lil hawadis.